Mati. Ayo. Kenapa jadi pengen kamera cucuk terus kabel goblok. Lah salahmu aku beda Yohan. Wis bengi aja ngopeda. Kan lapo? Aku gabut rek. Ya wis masalah apa sing ngomong. Aku nang duit. Kon winginane kan duit di. Saiki lho kan duit mana yo opo nang bayaranmu, Cuk. Nek bojoku sitok Wis ayo men aku lagi. Enggak ada. Ayo, mulai duit ayo. Ayo. Temen yo. Bisa di nang kono lho. Engko ora oleh duit. Oh, ayo. Ayo. Ini kontak. Loh. Ayo. Siapa mana? Anjing aku mek konco. Cuk, kon iki cuma sampai lupa. Makanya aku, Cuk, aku. Ayo. Wis ta, apa? Kon ada goceng iki. Oh, iki lu Ayo. Iki kono mangsa lho. Biasa ada yang mulai kami ini. Kono ta? Yo. Loh. Ya apa sih? Aku dijuk kado pegaan aku. Wis ta? Yo wis. Tenang aja. Ayo, jalan. Oi. Kanan wae. Oh, kono. Sip. Ono. Aman? Yo aman. Nah ini kok. Ono biasa ya. Tahu di begal. Ini. Ayo. Apa sih? Mana gini? Apa? Oh iya. Oh, siap. Aku tak singitan. Kono. Iya, tak singitan yo. Siap. Kamu mau yo. Oh iya, Aku siap. yakin kamu. Siap. Si. Bruh. Bisa lah. Percaya aku yo. Oke, siap. Kono yo. Yo. Cuk. Mulai jam sakmene ke Surabaya nak Malang. Jam piro iki? Ya ke jam sisan. Bruh. Cok. Ya. Hati. Alah. Ku opo iki? Opo maneh? Biasanya polisi sing turu saiki. Nah, ono ae. Abet Mas. Boy Andi. Wis kene ae. Kamu ketok larang iki kudu. Iki apa nyawa? Tak begal lho, Bos. Tak begal iki. Tasik. Jangan sih. Kok opo iki maling kok yo? Kene Mas. Kok maling lho. Ora. Ora. Iki. Woi, tunggu. Mantap ya. Woi, mau nang kene kono lagi ini. Ini ora aku ya. Ayo. Aku ora ngomong. Kok nang kowe? Lumayan oleh peda sih. Lumayan. Oleh peda aku.